Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas u'budu rabbakum alladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun alladzi ja'ala lakumul arda firasan was samaa'a binaa'a وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Niki ayat ya ayyuhan nasu ubudu wonten latifatul qalbi salajenge ayat Surat Al-Baqarah ayat 22. Alladzi ja'ala lakumul arda firasan was samaa'a binaa. Niku mapanipun wonten latifatul akhwa. Latifatul akhwa panggenanipun nafsul kamilah. Nafsul kamilah niku nafsu kasempurnan makomipun Nabi Muhammad. Jadi allazi ja'ala lakumul arda firasan was samaa'a binaa. Wonten latifatul akhwa. Latifatul akhwa niku wonten tengah niku. Dodo tengah. Urute user. Urutipun user. Niku latifatul akhwa makomipun Nabi Muhammad. Lan niki nek maos selawat saking kelamin utawa ngandhapipun pusar ditarik dugi bunbunan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niku laras naminipun laras niku pusaka alur panjer sing boten saged rubah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niku ket Allah ket metune uyuh niku bolongan penis medalipun uyuh dipun lebetaken tarik nginggil wonten sayyidina Muhammad dugi bumbungan. Niku urutipun latifatul akhfa. Tadi nek mau sholawat niku wonten niku sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sami kados dene alladzi ja'ala lakumul arda firasan was samaa'a binaa'a. Wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minasy syamarati rizqan lakum. Nah niki diresapi mawon wonten latifatul akhwa. Ning nek Mbah Najib niku anggenipun maos saking ya ayyuhan nas niku dipun waca. Allah ya bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas u'budu rabbakum alladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun alladzi ja'ala lakumul arda firasan was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minasy syamarati rizqan lakum wa la taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Itu dipun waos ping 7 ba'da salat terus ayat per ayat. Latifatul akhwa makomipun Nabi Muhammad anggadai watek niki. Nabi Muhammad nek mboten dipun isi latifatul akhwa ngangge ayat-ayat Quran, inti watekipun niku ndadosaken ismul yaqin.
Ning keyakinan niki nek boten dipun isi ayat Quran latifatul akhwal dados keyakinan ingkang sasar. Dados keyakinan ingkang salah kaprah, salah logika sebab napa ngaose boten bertahap. Boten runtut. Dadi senengane ngaji rasa ning nek boten runtut niki bahayani. Tiyang ingkang ngaos niki bab rasa, bab perkawis rasa utawa rasa niki nek mboten apal latifatul qalbi utawa latifah ingkang 7 sampurnanipun latifah niki ndadosaken logikane niku acak-acakan. Dadi mboten kersa nglampahi perkawis ingkang wajib. Dadi senengane perkara sing sunat seolah-olah perkara sunat niku ngungkuli perkara ingkang wajib. Sing penting apik kalih tiyang riyin boten damel masalah niku pun sae. Nek ken salat engko dhisik tak wis seneng nglarani tiyang sanes. Tapi ampun nggadahi pemahaman ngoten niku. Niki bab rasa sir rasa sarining rasa mutmaya tejaning moyo niki. Niki bab rasa. Nek bab latifatul akhwan niku boten nate dipun isi sholawat niki utawa ayat Quran allazi ja'ala lakumul arda firasan was samaa binaa. Dan iki ngaos napa niku? Sasar. Ing mongko niku makomipun latifatul akhwa, makomipun Nabi Muhammad dadosaken ismul yakin, ngerti sing jeneng yakin. Terus lajeng ningkat ainul yakin, sampunipun ainul yakin niku hakul yakin. Dan iki tiyang ingkang gadhahi latifatul akhwa ingkang sampurna niku keyakinane luar biasa. Ngerti secara syariat, secara hakikat lan secara makrifat. Wis mandiri bae manut karo slamet nang. Ngono nek ora ngandel titeni. Sebab tiang-tiang sing ahli hakikat, ahli makrifat niku pun gadhahi sampurnane latifatul akhwa, ismul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Niku wateke latifatul akhwa. Bismillahirrahmanirrahim. Allazi ja'ala lakumul arda firasan was samaa binaa. Niki dipun wangsuli malih sing ya ayuhan nasu budu rabbakumul ladzi. Niku kudu paham sak sampunipun niku allazi ja'ala lakumul arda firasan was samaa binaa. Bismillahirrahmanirrahim. Sifatnya rabbukum allazi ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum. Lan iki dipun sifati allazi ja'ala lakumul arda firasan was samaa binaa la'allakum tattaqun. Allazi sifati rabb allazi rabb silati rabbakum allazi rabbakum silalazi sifate rabbakum allazi sifate pangeran allazi pangeran silalazi ja'ala kang wis ndadekake sapa walazi. Lah kala wingi sing naminipun khalaqa niku ndadekake Gusti Allah, sifat anggenipun menciptakan Gusti Allah tanpa campur tangan. Ning nek ja'ala kados niki allazi ja'ala lakumul arda firasan was samaa binaa. Ini Allah menciptakan sesuatu melibatkan makhluk lain. Contoh campur tangan perintah datang para malaikat. Niki nek ja'ala. Allazi sifat rabbakum allazi rabbakum silalazi ja'ala kang wis ndadekake sapa walazi. Ai khalaqa tegese wis ndadekake sapa walazi. Lakum manfaati kanggo sira kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Allazi sifat rabb allazi rabb sillazi ja'ala kang wis ndadekake sapa walazi.
Bismillahirrahmanirrahim. Allazi ja'ala lakumul arda firasan was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi ila akhirih. Sifat Rabb allazi Rabb utawa allazi pangeran selazi ja'ala kang wis ndadekake sapa wallazi khalaqa tegese wis ndadekake sapa wallazi lakum manfaati kanggo sira kabeh ndadekake al-ardha ing bumi tingkae Gusti Allah oleh ndadekake bumi kuwi mau rak firasan hale dadi lemek ya lafal firasan kuwi mau utawa huwa utawi lafal firasan iku halun dadi sing hal iku halun dadi hale lafal rabbakum huwa utawi lafal firasan iku halun dadi isim hal dadi isim hale lafal rabbakumul ladzi ngilate apa lafal firasan kuwi mau dadi hale lafal rabbakumul ladzi bisa kon krana gumelare bumi bisa kon krana gumelare ardi. Nah niki nek wonten teori bumi itu kok bulat niku goblok uteke. Kok ada yang mengatakan bumi itu bulat iki ya wong ngawur. Teori-teori senajan ahli teknologi kecanggihan apa kemawon ning kok mengatakan bumi itu bulat seperti bola iki wis nyalai ayat allazi ja'ala lakumul arda firasan. Wong nang kene jelas ayate. Firasan hale dadi lemek. Sing jeneng lemek niku gumelar. Datar kados dene piring ngoten niku. Datar kados niki mboten bulat lan iki. Ndadekake tingkae Gusti Allah oleh ndadekake Bismillahirrahmanirrahim huwa utawi lafal firasan iku halun dadi isim hale lafal rabbakum ngilate apa lafal firasan kuwi mau dadi isim hale lafal rabbakum bisa ton iki dalile bisa ton krana gumelare bumi krana gumelare arti dadi gumelar niku digelar sifate bisa yuftarastu niki yuftarastu kang bisa den gawe lemek apa bisa la khayata kang ora ana katoke iku maujud nang ndi oleh ora ana katoke fis sholabati ing dalem atose bumi fis sholabati ing dalem atose bumi awil luyunati utawa ora ana katoke bumi ing dalem lemese. Nah niki dadi bumi niku gumelar ing dalem atose niku mboten wonten watese atose bumi nggih mboten wonten watese utawa lemese bumi nggih mboten wonten watese. Lah watese napa? Mangke wonten iki. Bismillahirrahmanirrahim. La khayata kang ora ana katoke iku maujud. Nang ndi bisolabati ing dalem atose bumi awil luyunati utawa ora ana katoke bumi ing dalem lembute. Lembute bumi ora ana katoke atose ora ana katoke. Utawa ing dalem aluse bumi lagi. Fala yumkinu mongko ora bakal pongan apa al istiqraru katetepane bisa ora bakal geser ora pongan wala Bismillahirrahmanirrahim fala yumkinu mongko ora bakal pongan apa al istiqraru katetepane bumi atau lembute tekan kapan bumi nggih wonten niku
atose nggih wonten, lembute nggih wonten, lembeke nggih wonten. Alaiha ing atase ardi. Fala yumkinu mungkara ono fala yumkinu mungkara bakal kongang apa al istiqraru kata tepane bisa alaiha ing atase ardi. Wasamaa lan usdadeake sapa Gusti Allah rabbakum utawa rabbakum ing langit. Wasamaa lan usdadeake sapa Gusti Allah ing langit. Tingkae Gusti Allah oleh dadekake langit kuwi mau binaan hale dadi payon utawa langit. Langit itu hale dadi payon atap. Tingkae Gusti Allah oleh dadekake langit kuwi mau binaan hale dadi payon. Saqofan tegese payon. Saqofan tegese hale dadi payon. Wa anzala lan nurunake sapa Allah minas samai saking langit. Nurunake ma'an ing banyu. Ya tegese banyu udan. Sak mongso-mongso Gusti Allah kuwi mau wis nurunake banyu saking langit tegese banyu udan. Jul fa akhraja mongko ngetokake sapa Allah bihi sebab dene banyu udan. Samongso-mongso Gusti Allah kuwi mau nurunake banyu saking langit tegese banyu udan jur fa akhraja mongko ngetokake sapa Allah bihi sebab dene banyu udan ngetokake min anwaris syamarati saking pira-pira warnane woh saking pira-pira warnane woh-wohan. Niki nek kersane Mbah Azizen nek ngarep jamak buri jamak diwaos setunggal sing artinya niku tunggal. Dadi nek wis anwangi pira-pira warna samarati pira-pira woh di ringkes mawon. Minas samarati saking pira-pira warnane woh. Nah, bisa saking warnane pira-pira woh-wohan. Tingkai Gusti Allah uliye ngetokake pira-pira woh-wohan kuwi mau rizqan hale dadi rezeki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fakhraja mongko ngetokake sapa Gusti Allah bihi sebab dene banyu udan. Ngetokake min samarat min anwaris samarati saking pira-pira warnane woh-wohan. Utawa saking pira-pira warnane woh-wohan. Tingkae Gusti Allah mule ngetokake pira-pira woh-wohan kuwi mau rizqan hale dadi rezeki langkung manfaat kanggo sira kabeh. Tingkae Gusti Allah mule ngetokake woh-wohan saking Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bihi sebab dene banyu udan ngetokake min anwami samarati saking pira-pira warnane woh-wohan. Tingkae Gusti Allah mulai ngetokake pira-pira woh-wohan kuwi mau rizqan hale dadi rezeki. Dadi rezeki lakum manfaati kanggo sira kabeh nas. Gusti Allah aweh udan niku fungsine kangge nukulaken tetukulan sing wonten bumi sukete dadi wong sukete dadi urip lompoke dadi urip ora dadi mati. Lah niki
Intine Gusti Allah nurunake udan iku supados tetukulan iku sami urip wonten bumi. Kantos menungsane niku Gusti Allah dalam surat Al-Baqarah ayat 22 niki ngendika yen udan niku ndadosaken tukule sedaya wit-witan sing wonten bumi. Lah niki karepe kepripun tiyang tani kula panjenengan manut nek wayah udan nandure nandur pari. Nandure nek wayah udan sesuai kalian wit-witan sing cocok anggenipun urip wonten alam udan. Nah niki. Lah kadang niki menungso niku akal-akalan. Akal-akalane niki ndadosaken dua musim kemarau dan musim penghujan. Niki diteliti dibagi dados kalih. Nah bulan September niku wayah kemarau napa wayah udan, mangsa ketiga mangsa rendeng. Lah niki salah prediksine kadang salah. Wis kadung nandur nyebar kacang ijo sak ton utawa setengah ton 500 kintal pikirane niku sampun boten jawab utawa wayah ketiga. Nek sasampunipun dipun sebar seminggu nembe tukul kok Gusti Allah paring udan, paring jawab, mati kabeh tandurane. Lah niki piye akal-akalane manungsa, logikane nyalahaken pangeran. Lah anggenipun kula lanjutan urip manuta kalian Gusti Allah wonten udan nandure ya sing tetukulan cocok di masa penghujan. Ngoten niku mawon. Nek kotani ora cocok akeh anggenipun dresula kalian Gusti Allah mboten usah nandur-nandur. Resikone dadi wong tani niku kudu wani nrimo ing pandung. Gusti Allah awe udan wani nampi, boten awe udan wani nampi. Wis ditanduri tutukulan sing kudu wonten toya malah boten jawab. Lah niki mati malih ora niki. Mula kula lanjutan atine mobat mabit dadi wong tani ora dadi musim ora jelas dadi wong biasa mawon bingungi. Lah niki nek ngajine boten dugi tandes ayat-ayat Quran boten resep wonten balung sumsun niki nggih repot. Gampang kebujuk tipu dayane bangsa-bangsa setan. Bismillahirrahmanirrahim. Halal rizqan ala dadi rezeki lakum manfaati kanggo sira kabeh nas. Wah, bukan pemanfaati. Tanduranku mati kabeh. Lomboke dadi mati kabeh sebab udan iki. Wong kepriye fala taj'alu lillahi amdada wa antum ta'lamun. Takuluna Bismillahirrahmanirrahim. Tingkai Gusti Allah ulin dadekake tingkai Gusti Allah ulin ngetokake pira-pira warnane woh-wohan kuwi mau rizqan ala dadi rezeki lakum manfaati kanggo sira kabeh nas. Takulunahu tegese padha mangan sira kabeh nas ing rezeki. Wa ta'lafuna lan padha makani sapa sira kabeh nas bihi sebab dene rezeki makani jawabakum ing pira-pira ingon-ingone sira kabeh nas utawa ing pira-pira gegremetane sira kabeh nas. Intine Gusti Allah awe udan ora awe udan kabeh sing dipun ciptake dhateng Gusti Allah mbuh musim udan wong boten niku ndadekaken rezeki kangge kula lan jenengan.
Supados napa iso makani kewan-kewan sing dingu gedhe kewane didol. Mula perintah ngingu kewan niku wonten dalile. Ngingu wedhus, ngingu pitik. Ngingu wedhus nek musim udan sukete senggepakan. Dan iki perintahe kon ingon-ingon. Kon ngingu. Sebab apa? Rezekine kula lan jenengan niku ben boten mubadir sak sampunipun dipangan kangge keluarga kabeh niku dipun sedekahaken kanggo kewan. Kanggo kewan mawon wong menungso niku diparingi rezeki gampil mubadiraken. Niki kula anggenipun ngaos wonten bab sedekah. Endi kapan kula lanjenan kok diparingi panganan saking tiyang sanes niku wajibe ngentekaken, wajibe niku dipun habiskan. Kita habiskan sampai habis. Nek wonten sisane kok sisa niku mbok mubadir niku ndadekake urup-urupe geni neraka sing benjang bakar awake kula lan jenengan. Iki dadi inam mubadirin karena syayatin tadi HP di rumah ya. Iya. Pegang Jangan pegang HP. Jadi segala sesuatu sing dadekake mubadir niku prilakune bangsa setan. Niki kula lan jenengan gampang menyepelekan pewewean atau pemberian orang lain. Wis dicukupi dine panganan kok mubadir. Padahal mubadir satu napa niku glepung nggih. Sak krenteke glepung kok ndadekake mubadire panganan niku pun dadosaken urup-urupe geni. Lateng mriki panganan atau niku dinaiki tiyang sanes ngantos mubadir ngoten niku. Statusé pondo. Panganan dene wong sing kangune bosok, labune bosok napa bosok akhire dipun bucal. Dan niku ndadosaken blatung wonten utek-uteke kula lan jenengan. Dadi mubadir, gawe mubadir panganan sing dinaiki wong niku kotorane nek dadi blatung niku mangani uteke kula lan jenengan. Buatange mambu banget. Mula hati-hati nek dinaiki panganan ten tiyang sanes niku ampun pisan-pisan dipun bucal. Nah dibucal niku dipakakaken dhateng kewan. Nah sing kewane mangke gedhe daginge saged dipun sembelih dipangan kembali dhateng kula lan panjenengan sedaya. Niki bab sedekah. Pewewe tiyang sanes ampun ngantos bosok dibuang. Niki senat nek dinaik barang sing bosok kok wani mangan nganti entek niku ndadosaken batange benjang mayite kula lan jenengan nek wonten alam kubur niku mambu wangi niki. Ketika kita diberi makanan sedekah oleh orang lain, oleh orang kok pemberian itu basi, kok berani memakan sampai habis niku ndadekake batange kula lan jenengan mayite niku mambu wangi. Dan iki bab sedekah. Nek nganti memubadirkan atau poya-poya ndadekake panganan niku kok mboten didahar niku dadi urup-urupe geni neraka wis parah. Lan niku pangkuh bosok dinai. Lan niku bosoke niku nek kula lan jenengan tesih urip ndadekake blatung sing mboten ketingal ngrogoti utek-uteke kula sing akhire males oleh nglakoni ibadah. Ya wajar wong bab panganan mawon mboten paham. Nah, panganan niku ampun ngantos dipun cacat, ampun ngantos dipun fitnah. Oleh gawe kopi kepaiten lah iki pun mitnah panganan sing ajeng dipun pangan kula lan jenengan. Oleh gawe kopi kelegen nek dipangan lah iki ampun ngantos panganan dipun fitnah. Niku ndadosaken uripe kula lan jenengan niku susah. Wis dipangan wae wae ngertine wae. Nek wonten hikam niku ampun ngantos wong mangan niku ampun dipun rasakaken. Butuhe mlebu wareg lagi. Lah wareg niku nggih mung rasa. Orang mangan ya iso wareg. Mangan syariate wareg lagi.
Nek ngajine rasa mboten tekan, hikame mboten kakatan niku gampil nyacat panganan. Nek wong seneng nyacat panganan terus tiyang sanes mawon gampil dialek-alekaken. Wae kelakuane kados niku goblok. Nah niki uripe dadi sampah agama. Ya ampun antos. Takulunahu tegese padha mangan sapa sira kabeh ing rezeki. Wa ta'lafuna lan padha makani sapa sira kabeh bihi sebab dene rezeki makani dawabakum ing pira-pira gegemetan sira kabeh ing pira-pira ingon-ingone sira kabeh. Jur fala taj'alu mongko aja padha ndadekake sapa sira kabeh nas lillahi maring Gusti Allah, aja ndadekake andadan ing pira-pira satru utawa musuh. Wa antum hale utawi sira kabeh iku taklamuna padha weruh sapa sira kabeh. Ampun pisan-pisan kula lanjutan kok ndadekake Gusti Allah niku satru musuh. Lah contone napa? Kuwatir ngenjang boten dipun paringi rezeki, boten dipun wae mangan, boten dipun paringi mangan niku pun dadosaken Gusti Allah niku satru. Sasat kok ora ngandel karo aku nyukupi panganmu tekane matimu lagi. Bala taj'alu mongko aja ndadekake sira kabeh lillahi maring Gusti Allah, aja ndadekake andadan ing pira-pira sekuton utawa satru. Sing simpel mawon Gusti Allah pun nukulaken wong-wongan kangge mangan, nguripaken kangkung dipanen, dene kok dibuang ora dipangan. Lah niku wis ndadekaken musuh Gusti Allah lagi. Goblok kowe mesti uripaken iki wong kok gari mangan kok ora dipangan malah dibuang. Goblok wis kari mangan kok kewanmu kok ora dipakani. Wa antum hale utawi sira kabeh iku taklamuna padha weruh sapa sira kabeh. Ngerti kan Gusti Allah niku nukulaken bawang, brambang lan lintu-lintune, nukulaken wit jati segala macam. Kok ya ora dimanfaataken. Lan iki ndadekaken sekuton. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li walidayya wa lil mu'minina